Udan riwis-riwis iku nggawa ati atis. Aku ing kene ijen nyawang mega klau. Ora ana kluwung age gambar ing ati. Ati kang wis skala suwe garing aking. Ora nate ketaman banyu kang ngucur saka padusan. Padusan kang tumetes saka lohku dhewe. Udan riwis-riwis iki nggawa kumandange. Ati kang rawis-wis pingin ase sujud marang kang moho sujud. Ning kretek ati kaya klaune mego. Ora iso tinebak, ora iso dadi putih memplak. Memplake langit kang ambane saola-ola. Udan riwis-riwis iki ora wis-wis agawe ati atis. Ati kang nora tumitis ngerti pambisike hawa adem kanggo sabulake. Saka dungu rino wengi gur konggo awakku kang ndek pipis ing pinggir krimis. Surabaya pinggiri krimis ing wanci awan.